Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad amma ba'du. Dumateng para adik-adik ingkang satu kula hormati, insyaallah yang muliakan Allah. Monggo sesarengan kita muji syukur dumateng kagem Allah Subhanahu wa taala kanthi paringipun inayah so inayah dumateng kula sedaya. Kathah wonten ing dalu menika kita badhe takbir sareng-sareng. Takbir keliling. Awit sak menika monggo mangke tak aturi rasa atos-atos nek kancane wis di sumet ora nek jami ning aja nganti cromot awake dhewe. Ngaten nggih. Tulung adik cilik-cilik. Tulung adik cilik-cilik. Adik-adik cilik-cilik. Nggih hati-hati nggih ning nggo acar ya. Monggo sarengan kita wiwiti kanthi bismillahirrahmanirrahim. Takbir keliling kita mulai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.